nganti saiki isih kelingan kowe sing tak anti-anti bebrayan tekaning pati jebule mblenjani janji kabeh iki merga kahanan ben iso nyukupi kebutuhan aku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere opo pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu jaremu arep nampa opo anane nanging nyatane tresnaku mbok sepeleke kudune kowe ngerteni kabeh mung titipane Gusti senajan atiku wis bubrah kandeling ning ibadah Gusti sing paringi berkah senajan balungan kene ora kendut nyambut gawe senajan dalan ra alus